Pancene abot rasane jadworan. Gara-gara aku njaluk warisan, wis ngerti dalane bapak. Nganti ana lakon sarjit mateni macan, ora ketang sakenane. Sing tak pateni kan braso. Arep aku bener. Nanging mergo sarjit mung cilik, kali des pangoso. Nyatane aku dianggep salah. Yo. Umpama aku ora digawe umur dawa, mbok menawa sarjit wis mati, nalikane sarjit nampa pidana ing Kabupaten Pati. Sawise aku lolos saka pidana mati, lantaran Kanjeng Ibu Dewi Samarang, aku supaya ngenger ing pati Gus. Malah saya aku nemoni lakon sing ora nyenengake. Ora suwe aku mapan ing pati Gus. Uga aku dianggep salah. Saiki aku supaya minggat kok Gus. Saya mulon, saya adoh saka miyana. Saka adoh saka pati. Saya adoh saka bapak mama lan mama anak. Bapak kangen kowe mama. Dene bapak dilakon sing kaya ngene. Ya. Apa selawase aku arep urip sing kaya ngene. Misah karo bojo lan anakku apa. Rumangsa peteng jagat. Rumangsa cupet nalarku. Dene bangane aku urip sepisan ana ing alam donya. Tanpa panandang sing abot, sing segara wong liya iso nglakoni kaya sarjit. Ora ketan aku nyalai tatanane urip. Aku wis rumangsa ora kuat. Aku ora kuat, Mama. Mama. Sarjit pamit mati luwung aku pati kenjang. Aku tak kenjang bae. Sarjit! Apa-apa Purwomadya osanane Sariden bakal mati nganyo tuwa. Apa yen kowe nganyo tuwa? Lelakonmu terus bakal rampung. Kanjeng Sunan sinaosa jojo kula menika boten wonten tulisanipun. Tertamtu panjenengan saged maos. Najan bathuk kula menika boten kaca kepira. Kanjeng Sunan Kalijaga tertamtu saged mila. Najan kula boten matur kalapa. Tertamtu panjenengan sampun ngertos menggah lampaning gesang sarjit. Rumaos peteng jagat cupet nalar kula.
Ranten awrat panandanging gesang jalaran. Sariden pisah kalian bojo lan anak kula momo Kanjeng. Sariden yen ndak nalar sing salah kuwi dudu sapa-sapa. Sing salah kuwi Sariden pribadi. Coba yen kowe lali ndak elingke alam lelakon ing Kabupaten Pati kowe wis sumangkean, kowe wis wani jajal karo Piyai Pati nganti kowe disebrake saka Kabupaten Pati. Kowe urip nang Panti Kudus. Kowe nang Panti Kudus. Kowe pamer karo. Kowe pamer ilmu. Ana pengarepane Kanjeng Sunan Jabar Sudik yo Sunan Kudus. Lho saiki kowe ketun. Sariden pancen ora ana critane. Keton kuwi tiba ngarep ora ana. Mesti tiba buri. Kedadian iki mau lamun to panjenenganku ora rawuh. Kowe mati nanya tuwa. Yen wis kelakon kowe mati nanya tuwa. Arwahmu bakal kelambrianan. Manggen ing kayu watu ora diakoni marang ngerso dalem Gusti Allah wa Ta'ala. Sariden kowe dilairake jagat raya. Kowe diparingi piranti jangkep. Ning dunya cekakmu. Mestine kowe gedheake syukur sing konjuk marang reso dalem Gusti Allah. La in syakartum la ajidanakum wa la in kafartum inna adabi rasa. Manungsa kuwi yen gedheake syukur marang reso dalem Gusti Allah. Gusti Allah ora sare bakal paring kenikmatan. Ning koso baline yen kowe kufur Gusti Allah ora sia-sia duwe bakal paring pacoban kanggo Kanjeng Sunan Kalijaga guru sejati saya kalau jadi Sariden lumangsi lepat pramila saking menika kula badhe nebus dosa. Sarananipun kula saged pinanggih lan kempal kalian bojo lan anak kula momo. Dadi cekak aose kowe kangen karo anak bojo. Kowe kepengin wawor karo keluarga. Iso kowe kumpul karo anak bojomu iso. Kanjeng Sunan sinaosa lelampahipun awrat paripaos nyabrang segara segi awewaton Sariden saged pinanggih kalian bojo lan anak kula momo. Ning abot syarate Kula sagah nglampahi Kanjeng Sunan. yen pancen kowe kepengin kumpul kelawan anak bojomu ana syarat sarana.
kowe kudu nglakoni tapa sewindu lawase. Apa saged? Sewindu laminipun tegesipun 8 taun. Iya. Kira-kira saged. Kula sagah Kanjeng. Yen kowe saged, kowe ndak utus tapa mronggang. Tegesipun Sariten Gerombang wonten ing seganten. Sariten ora kleru. Tapa mrombang kuwi ora dikeparengke nitih gaeta. Lan ora dikeparengke nitih getek. Saged kowe ndak utus golek apa sekanen. Yen wis antuk klapa sekanen, kuwi gawe nang tapa mrembang, tegese kowe numpak apa-apa loro. Iki manut aran payune apa loro kuwi. Besok bakal bisa bangun kowe kumpul yen ora maju nansar namaku sepiro to gedene ngeposo yen pancen kowe kuat kowe bisa tundone bakal mundur Guru sejati ya Malaya menawi menika sarananipun Sariten kedah nindakaken tapa ngrumbang suwindu laminipun wonten ing satengahing seganten. Tindakno Sariten. Assalamualaikum. Wolung taun aku tapa ngrumbang ing tengah segara. Guru sejati, Guru sejati Syekh Maulana Kanjeng Sunan. Rahayune wit tansah sinambung Guru sejati Kanjeng Sunan Kalijaga. Najan to Sariten bola-bali nyalahi barang jawa. Nyatane Guru sejati ora tegel karo Sariten. Kok menawa iki laku kang pungkasan. Saranane Sariten bisa kumpul keluarga. Ketemu karo bojo lan anak umpama. Aku kudu tapa ngrombang 8 taun ing tengahing segara. Klopo sekanten sing ngajani Sariten ngrombang ing segara jajal aku tak mlaku mrono nek menawa duwe tanduran klopo tak tembunge sarana kanggo lelaku tapa ngrombang. Dodol sekesuk ae kok ngantek ameh surup kok payu. Alah. Ini malah batang.
sampean kok ngomong dhewe bingung. Lah bingung perkarane napa? Legen urung ana sing ngombe sekesuk cepruk. Niki legen. Walah kula niku mlampah tebih. Kula ketelak. Sampean ketelak. Muncul pripun? Nggih. Nggih. Ngalah. Kok. Seger. Malih, Mas. Nun, malih. Nggih. Nggih lomo sampean nggih. Rasane pripun? Seger. Tanduk malih pripun? Lho tesih. Tesih. Nggih. Awak bejo. Malih, Mas. Dun, malih. Tesih. Nggih. Segera rada kecut. Kecut boten napa-napa. Pun telas, nggih. Matur nuwun kula ketelak. Pun ngombe legen, kula tak bacutke mlampah. Riyen ah. Ajeng teng pundi? Nggih ajeng Desa. Desa nggih desa ning tatanane pripun iki? Lah tatanan. Duwite pundi? Lah duit napa? Lho duit legen iki. Lho. Kok duit legen iku? Lah kula niki dodol. Lah sing ngerti sapa? Lho sampean ngombe kok. Lah kula ngombe niku wau sing nawani sinten? Nggih kula. Sampeyan nawani kula mboten tawa dodol kok. Ning kula niki adol legen. Sampeyan wau nawani kula. Mas, kersa ngunjuk legen. Nggih kula ombe. Lah nggih legene sampeyan ombe entek nggih duwite bayarane Mas. Kula mboten tuku kok. Lah sampeyan ngombe legene. Lah sampeyan tawani kok. Sampeyan tawa wong kula ketelak nggih kula ombe. Lah niki urusane pripun? Lah nggih mboten ngertos urusane. Wah, nggih mboten gathok ngeten iki. Urusane kula ngombe legen weteng kula wareg gorokan kula seger. Bojo kula niku wonge ceriwis. Wiwil. Nek kula dodol legen mboten tok duwe kula niki mboten wani muleh. Lho lah napa kok kula malah kon mikir bojone sampeyan. Lho kula niki bakul sampeyan gak tukaran. Boten. Pundi duwite pundi? Boten gadah duwe. Lho nek boten gadah duwe kok ngombe legen. Lho sampean tawani. Mati iki. Mati. Sampeyan mau pripun? Dak boten dodol. Lah nggih. Sampeyan tawa legen. Ujuk, Mas. Nggih kula ombe. Ngombe legen niku nggih urusane bayar, Mas. Boten gadah duwe. Pripun? Boten gadah duwe. Modar bakule. Pokoke kula niki nemoni sampean. Batune kula bayar. Kudune bayar. Ngaten. Nggih. Kula boten gadah duwe. Wong sampean butuhe dibayar minangka ijole legen. Nggih. Mangenteni sedhelok nggih. Nggih. Wah, melekan. Welekan gebukan ya wis padha modare. Timbang adol legen sekesuk jepruk entuk dhuwit. Bojoku teni wis ora pakat. Ulane entek ra sithik. Iki legene pun telas. Nggih, sing ngombe legen kula. Nggih, kula kudu bayar. Bayar. Reneng kula bayare ora duwe-duwe. Bagune tetep kula bayar. Lah tanggung jawab, Pak. Nggih. Iki sampean kapane. Meleh
bayar meleh. Nggih, Nggih, tetep kula bayar wong ngoten mawon kok. Sampean tambani meleh. nggih. Lho, kok bayar terus. Ya. Ini sampean tambani. Ini sampean tambani. Janjine legen kula ombe, kula bayar, wong sampean bakul. Rene kula mboten duwe. Sing go bayar nggih niku, mang cukup-cukupe matur nuwun nggih. Wah, repot iki repot. Lah aku direken mau nyori jangkrik. Bayare klaras. Wah, repot mung sapa niku. Mau wong edan ta wong waras. Ngombe legene bayarane klaras. Wah, iki